Sayyidina Ali ngendikano mangkana fi thalabil ilm kanatil jannatu fi thalabi. Nek ana wong kok sregep golek ilmu berarti swarga goleki piyambake. Lah aneh Sayyidina Ali ora nyaratno, terus wong kuwi kudu ngalim, wong kuwi kudu paham yo gak. Dawuh Sayyidina Ali mau ngono tok. Mangkana fi thalabil ilm kanatil jannatu fi thalabi. Wong golek ilmu berarti swarga goleki piyambake. Tapi ana terusane nggih. Wa man kana fi thalabil maksiat kanatin nar fi thalabihi. Nek ana wong kok golek maksiat, golek kesempatan nglakoni apa? Maksiat. Wis larang pangeran nglakoni maksiat lho. Cara potensi maksiat sangat cilik, tapi golek wae. Ya golek. Wah ning kene kok ngopine gak seru. Kono. Iku cara dawuh Sayyidina Ali kanatin nar fi thalabi. Wong kuwi tak goleki neraka. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما سائر أفعاله الظاهرة فيتصور صدورها من طالب الجاه والاسم والسمعة والراغب في الشهرة. Wa amma sairu af'alihi lan anapun utawi sekerine pira-pira penggaweane Sayyidina Umar. Al-dhahirati kang pertelo apa af'al. Aktivitas-aktivitase Sayyidina Umar sing ketok fayutasawwaru mongko iku den gambarno apa suduruha muncule af'alihi al-zahirah, muncul min talibil jahi saking wong kang golek pangkat, wal ismi lan golek jeneng, wasum'ati lan wong kang sombong, warraghibi lan wong kang demen fisuhrati ing dalem ketenaran, fisuhrati ing dalem ketenaran, seneng terkenal, seneng viral. Fatakunu mongko ana apa as-suhratu apa kuncara fima iku ing dalem perkara wa kang utawi ma muhli al muhliku iku perkara kang dadekake rusak. Wal fadlu lan ana apa keutamaan fima iku ing dalem perkara wa kang utawi ma sirrun iku rahasia. La yattali'u kang ora iso ningali alaihi ing atase sir, ing atase rahasia ahadun sapa wong suwiji. Fal fuqaha'u mongko utawi pira-pira wong kang alim fikih, wal mutakallimuna lan pira-pira wong kang ahli ilmu akidah. Mislul khulafai iku sepadane pira-pira pimpinan, wal qudati lan pira-pira juru putus utawa hakim, wal ulama'i lan pira-pira ulama. Wa qadim qasamu lan temen-temen kebagi kono sapa fuqaha kalian mutakallimun. Faminhum mongko iku setengah saking ulama man utawi ana ulama arada kang ngarepake kono sapa man Allah ing Allah bi ilmihi kelawan ilmune man, wa fatwahu lan fatwane man, wa dabbihi lan belone man an sunnatihi
saking sunnai Allah Subhanahu wa taala. Walam yatlub lan ora nuprih ora golek kono sapa man fihi ing dalem ilmihi riyaan ing pamer wala sum'atan lan ora ing sombong. Faulaika mongko utai mengkono-mengkono man iku ahlu ridwanillah, ahline ridhone Allah Subhanahu wa taala. Wa fadluhu utawi keutamaane man indallahi iku ing dalem sandinge Allah li amalihim krana ngamalno man ngamalno bi ilmihim kelawan ilmune man wali iradatihim lan krana ngarepno man wajhallahi ing dati Allah Subhanahu wa taala bi fatwahum kelawan fatwane man wa nadharihim lan pandangane man utawa pemikirane man. Fa inna kulla ilmin krana setuhune saben-saben ilmu iku amalun iku amal. Li'annahu krana setuhune ilmu iku fi'lun iku penggawean muktasabun kang den goleki. Walaisa lan ora ana apa kullu amalin saben-saben amal ilman iku iso diarani ilmu. Ilman iku iso diarani ilmu. Pun ngeten nggih iki melanjutkan 2 minggu yang silam atau 3 minggu 2 minggu yang silam masih ada keterkaitan dengan apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Ngeten nggih. Sayyidina Umar bin Khattab winginane diterangno terkenalnya Sayyidina Umar bin Khattab itu gara-gara ngurusi rakyat. Jadi saking pintere ngurusi rakyat, mimpin negara, terkenal dengan keadilannya, akhirnya Sayyidina Umar bin Khattab jadi wong terkenal. Tetapi keutamaan Sayyidina Umar bin Khattab itu bukan gara-gara pintere ngatur rakyat, melainkan gara-gara ilmu yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya Sayyidina Umar. Nggih, jadi keutamaan diperoleh berdasarkan ilmunya Sayyidina Umar, sedangkan ketenarane Sayyidina Umar itu didapat oleh Sayyidina Umar karena pintere ngatur rakyat. Kemudian yang mereka dijelasake, kalau seluruh aktivitasnya Sayyidina Umar yang kelihatan, semisal ngopeni rakyat, semisal meneh belusukane Sayyidina Umar, karena Sayyidina Umar dia belusukan, itu bisa dilakukan oleh siapapun. Bisa dilakukan oleh siapapun. Jadi sampai duweni jabatan ngatur rakyatnya terus dalu-dalu belusukan, itu ya iso sampean. Dan dulu juga pernah dilakukan oleh Sayyidina Umar. Bahkan ting mriki Imam Ghazali mengatakan bahkan perilaku yang seperti itu dapat dilakukan oleh orang-orang yang mencari pangkat. Jadi uang ku nek golek pangkat apa wae pokoke kira-kira ya dilakoni. Sing biasane ora dilakoni gara-gara arep pengen duweni pangkat akhire ya lakoni. Biasane ora sedekah akhire sregep sedekah, nggih. Itu wajar, nggih. Jadi perilakunya Sayyidina Umar, aktivitasnya Sayyidina Umar yang dohir, yang tampak, itu bisa dilakukan oleh siapapun, bahkan yang melakukan adalah orang-orang yang mencari pangkat. Yang kedua, orang-orang yang cari nama. Yang ketiga, orang-orang yang di situ memiliki sifat sombong dan orang-orang yang pengen viral. Wong kuwi nek pengen terkenal, apa wae sing sekirane iso ndadekno piyambake terkenal ya dilakoni. Iki sing komentar ora aku, tapi sing komentar adalah Imam Ghazali. Ya kan memang seperti itu, nggih. Dadi wong nek pengen terkenal, wong nek jengene pengen terkenal, pengen viral, golek jabatan, iku rata-rata melakukan aktivitas-aktivitas yang positif, tetapi yang tidak mereka lakukan adalah dari sisi keikhlasannya. Lah ini yang paling sulit. Mulane rata-rata, nggih, bahkan teng mriki Imam Ghazali mengatakan
fatakunu as-suhratu fi ma huwa al-muhlik wal fadlu fi ma huwa sirrun la yattali alaihi ahadun. Terkenalnya kita atau terkenalnya siapapun iku rata-rata di dalam melakukan sebuah aktivitas yang justru aktivitas itu akan merusak orang yang pengen terkenal. Sedangkan sebuah keutamaan di sisi Allah itu dapat diraih di dalam sebuah amalia-amalia yang di situ mengandung sir, mengandung rahasia yang tidak diketahui oleh siapapun kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Mulane pesene para ulama diantarane nek sampeyan duweni amalia-amalia apik kok akeh wong sing padha nyawang, maka usahakanlah melakukan sebuah amalia, melakukan sebuah ibadah sing ngerti iku namung sampeyan karo Allah Subhanahu wa taala. Meskipun amalia itu sederhana. Contoh sederhana nisbate sampeyan tengah malam dalu-dalu sampean melek ora kok gara-gara pengen nonton bola mboten nggih, tapi gara-gara apa? Pengen tahajud meskipun 2 rakaat. Atau bahkan cuma 1 rakaat. Semisal sampean tangi turu terus sampean nglakoni salat witir sing sampean lakoni cuma 1 rakaat. Utawa sampean tangi turu sing nangekno sampean ternyata selerane sampean maca Quran meskipun kul huwallahu ahad tok bar kuwi turu neh nggih. Lah amalia-amalia yang seperti inilah yang penting nggih. Ini bukan kok berarti menghalang-halangi kita untuk melakukan sebuah kebaikan yang dilihat oleh orang banyak mboten. Karena cara kajiannya para ulama yang dibahas oleh para ulama terkenal kadang ya penting, kadang ya ora. Terkenal kadang ya penting, kadang ya ora nggih. Contoh ngeten nggih. Al-Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal ahli hadis, murid Imam Syafi'i luar biasa beliau. Beliau itu cita-citanya pengen urip ora terkenal manggon ning gone lereng-lereng Mekah. Itu cita-cita beliau. Jadi meskipun beliau itu jadi orang alim, hafalan hadis ribuan, muridnya banyak, ternyata dulu beliau itu pernah punya cita-cita, aku aslinya pengen urip ning gone lereng-lereng Mekah. Siapapun tidak kenal dengan saya. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala nguji aku diperkenalkan. Cara saiki ya diviralno. Tapi sing memviralkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ora kok pahati mboten nggih, tapi Allah Subhanahu wa taala. Ya mau enggak mau ya akhirnya beliau terkenal. Siapa yang tidak kenal dengan Imam Ahmad bin Hambal? Ketika beliau menjadi orang yang terkenal, tiap pagi dan sore keinginan beliau atau cita-cita beliau itu pengen mati. Jadi durung terkenal, terkenalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, viralno dening Allah Subhanahu wa taala, bareng wis terkenal, kenal wong akeh, banyak orang yang mengenal Imam Ahmad bin Hambal. Ternyata cita-citanya tiap pagi dan sore itu pinginnya mati tok. Ora kepengin kenal nggih. Dadi iki nudono ulama-ulama biyen iku ora pengen viral, tapi viralno dening Allah Subhanahu wa taala. Nek wis viralno ya piye meneh, wis kadung viral. Nggih. Kemudian lagi diantarane wonten ulama dan juga masyhur dengan kewalian beliau namanya Ibrahim bin Adham. Nggih, dadi ana wali juga sekaligus beliau adalah seorang ulama namanya Ibrahim bin Adham. Niku nate ngendikake masaddaqallaha abdun ahabba syuhrah. Nek ana wong kok membenarkan Allah Subhanahu wa taala, tapi piyambake kok isih seneng terkenal, iku nuduhno wong kuwi mlepuk. Cirine wong nek bener-bener yakin karo Allah Subhanahu wa taala, mantep karo Allah Subhanahu wa taala, iku justru malah ora pengen terkenal. Mulai di antara tanda-tandane wali, nggih, tanda-tandane wali tenanan. Sampai nanti iso ngecek sapa iku wali ta ora. Di antara tanda-tandanya wali yang seandainya piyambake iku awal mulane sugih kok dadi melarat, piyambake gak ngeluh. Dadi nom-nomane ternyata sugih, montore akeh, duite miliaran, bareng saya tuwa ternyata duite saya entek, bondone saya entek, kanca-kancane saya melayu. Berarti nuduno nek piyambake kok ternyata gak ngeluh, ridho karo takdiri pangeran, berarti wali kuwi.
Wis sampean cek mawon. Kira-kira sampean dene kanca model ngene iku ta ora? Utawa sampean piyambak ngono ta ora? Nggih. Dadi awal mulane sugih ternyata pada akhirnya piyambake kok dadi fakir dan sama sekali tidak mengeluh. Sing kedua, tanda-tandane bener-bener wali. Nek awal mulane piyambake kuwi wong mulya, kemudian dengan berjalannya waktu piyambake kok desain pangeran dadi wong ino. Nggih. Yang tak dengan perilaku apa dadi wong ino, ternyata piyambake gak mengeluh sama sekali. Ridho ning gone takdire pangeran, seneng dengan keadaan yang sedang dia alami, berarti ku yo waline Allah Subhanahu wa taala. Sing ketiga, tandane wong dadi wali tenanan iku nek sadurunge piyambake kok ternyata terkenal, viral di mana-mana, tapi selera hatinya ternyata piyambake ora pengen terkenal. Seandainya ditakdirno pangeran kok dadi ora terkenal tenanan dan piyambake ikhlas, berarti ku nuduhno waline Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek awal mulane terkenal, kemudian dadi ora terkenal, ora payu rono rene nggih kira-kira nggih. Kok piyambake kok mengeluh, biyen laris kalender bunderan kabeh saiki kok ora bunderan. Kok piyambake ngeluh, iku berarti ora wali tenan. Nggih, wali-wali daya kira-kira nggih. Nggih, dadi ada beberapa tanda-tanda wali yang disampaikan oleh para ulama. Nggih. Terus malih wonten nggih Al Imam Abu Thalib Al Maki nggih ingkang gadhahi kitab Kutil Qulub nggih niku nate dawake man naja minal kibari warriya'i wa hubbi syuhrah faqad salima. Nek ana wong kok ora duweni sifat sombong, selamat sangka sifat sombong. Sing kedua sifat pamer, sing ketiga seneng terkenal, berarti wong ki wong selamat. Iki untuk ngatasi awake dhewe nggih. Jadi tidak bersinggungan dengan orang lain. Nek ana wong kok ternyata piyambake kuwi ora duweni sifat sombong, ora duweni sifat pamer, sing ketiga ora duweni sifat seneng terkenal, berarti piyambake niku selamat sangka coba sing gede-gede. Keranten apa wong nek duweni sifat sombong, cara ayat Al-Qur'an niku dipun dawake sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Ancamane Quran iku ekstrim. Nek ana wong sombong ning gone bumi ne Allah Subhanahu wa taala, nanti saya akan memalingkan dia dari ayat-ayatku. Di antara yang dijelaskan oleh para ulama, yang pertama, wong sombong kuwi kon eling pangeran, kon eling Quran iku angel. Karena biasanya wong sombong piru mongso bener. Iku yang pertama nggih. Dadi wong nek sombong iku biasane sa'asrifu an ayati, saya akan memalingkan orang-orang tersebut dari ayat-ayatku, yakni dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong sombong ki rata-rata ya ora eling pangeran, ora eling Quran. Sing kedua, males mikir pada sesuatu sing iso marekno piyambake ning gone pangeran. Nek mikir donya biasanya tambah banter biasanya nggih. Tapi nek mikir perkara-perkara sing sekirane marekno piyambake ning gone pangeran iku males. Contoh diantaranya ngene nggih. Contoh sampeyan mikir sing sekirane saya parek kalian Allah Subhanahu wa taala sehingga iso disebut zikrullah. Contoh sederhana, sampeyan dalam kondisi yang seperti ini, ternyata sampeyan isih eling nikmate pangeran sing sampeyan tampa. Walau nikmatan wahidatan, meskipun sing sampeyan eling kuwi nikmat satu tok. Alhamdulillah ya Allah, aku isih jenengan paringi nikmat. Ini namanya tafakur. Kalau sampeyan bisa seperti itu, berarti hakikate sampeyan ora duweni sifat sombong. Sing kedua diantaranya tafakur sing dianggap sebuah amalia yang luar biasa, sampean merenungkan sifat-sifatnya wong soleh. Semisal di antara sifat-sifatnya wong soleh kuwi seneng donga. Sampean angen-angen sifatnya wong soleh. Wong soleh ciri khasnya iku senengane donga ning gone Allah Subhanahu wa taala sebagai wujud, sebagai dalil bahwa dia masih membutuhkan Allah Subhanahu
wa taala. Itu namanya tafakur fi sifatis sholihin. Lalu berarti sampean ora dene sifat sombong. Kalau seperti itu, oke. Tapi nek sampean pikiran donya tok piye carane sugih tok, wah alamat ke alamat iki. Alamat wong sombong, alamat wong sombong, oke. Jadi tafakur model akeh. Lah tafakur yang seperti ini nanti bisa disebut dengan dzikrullah. Nek wis kadung disebut dengan dzikrullah berarti sampean masuk ning gone hadis ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah. Dunya saisine ku tek laknat kecuali diantaranya adalah zikir eling dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diantaranya meneh cara berpikir yang disebut dengan zikir itu contoh sederhana nggih. Jenengan merenungkan penciptaane Allah Subhanahu wa taala. Contoh sampean angen-angen suket lah, contoh sederhana. Suket sing awale ijo dadi mati, bar mati terus ijo meneh. Lah cara berpikir yang seperti itu kan mampu mendekatkan kita ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lah itu namanya tafakur yang pada akhirnya nanti disebut dengan zikrullah. Nggih. Iki cara-cara berpikir di mana sing dadekno kita ora sombong. Nggih. Soalnya nek sampean kok wis ora gelem mikir tentang sesuatu yang mendekatkan kita ning gone Allah Subhanahu wa taala, itu berarti ciri khas wong sombong. Sehingga nanti dampak negatifnya adalah kita masuk ning gone ayat Allah Subhanahu wa taala, sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Terus malih bayane wong nek sombong sebagaimana yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, wong iku nek sombong koyok watu atos. Artine piye? Artine nggih. Nisbate ana banyu udan terus netes ning gone watu atos. Iku berarti watu atos ora mungkin netep ning gone watu sing atos. Sebagian riwayat mengatakan Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari mengatakan wong sombong ku koyok panggonan sing dhuwur. Artinya nek ana udan, nggih, nek ana udan deres utawa udan rintik-rintik lah. Ora mungkin banyu udan kuwi manggon ning gone tempat-tempat sing dhuwur, tapi manggon ning gone tempat-tempat sing rendah. Wa kadzalika rahmatullah, begitu pula rahmati Allah Subhanahu wa taala. Rahmati Allah sing tek padakno karo banyu udan iku nisbate arep medhun ning gone atine wong-wong sing sombong iku mental rahmati. Jadi bukan kok pangeran ora welas ning gone kita mboten, tapi ternyata kita sendiri yang menolak rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mulane ora usah kaget ketika ada orang kok ning kono duweni ati sing atos, mbok kandhani kaya napa wae tetep ora ngandel. Bukan gara-gara kandhan-kandhan kita sing salah mboten. Bukan gara-gara apa yang kita sampaikan salah mboten, tapi gara-gara pancen atine ora iso nampa. Tek gambarno kalian Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari kaya ana rahmat medhun ning gone atine wong sing atos, tapi rahmat kuwi ora iso mlebu ning gone ati tapi malah mental rahmat. Nggih. Gambarannya seperti itu. Iku efek negatifnya wong-wong sing sombong, nggih. Mulane hati-hati nggih. Wis pokoke wong sombong ku wis pol-polan lae-lae. Sampai Al-Imam Sufyan As-Tsauri, nggih. Al-Imam Sufyan As-Tsauri niku nate dawuhake kaya ngene nggih. Kullu ma'siyatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuha. Tapi wa kullu ma'siyatin anil kibar fa innahu la yurja ghufranuha. Setiap kemaksiatan yang latar belakangnya itu karena kita pengen jenenge wong biasa nggih, jenenge wong biasa kadang ya pengen apa? Nakal-nakal sithik lah kira-kira. Supaya kadang kebablasan iki apa ngono iki. Ya, dadi jenenge wong ku kadang ya pengen apa? Maksiat, pengen ngelakoni ngene ternyata maksiat. Kalau kemaksiatan itu berdasarkan keinginan kita, bukan gara-gara sombong, tapi gara-gara apa? Keinginan kita, maka tek dawuhna kalian Al-Imam Sufyan As-Tsauri fa innahu yurja ghufranuha. Maka kemaksiatan tersebut potensi disepuro dening Allah itu masih luas. Tapi wa kullu maksiatin anil kibar, setiap maksiat yang latar belakangnya adalah sombong, fa innahu la yurja ghufranuha, maka potensi dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu sangat minim.
Kenapa bisa demikian? Karena yang melatar belakangnya adalah sifat sombong sing nempel ning gone atine wong. Tak sampai nggih mau wong ku nek sombong iku rata-rata ya wis pokoke kabeh malah ya rumangsa bener. Wong rumangsa bener kok njaluk nyepuro iku angel. Jajal sampean nggih ngeleki tanggane sampean terus sampean tukaran bar tukaran terus sampean rumangsa ngrasa bener. Kon njaluk ngepuro no kira-kira kaya ngono. Tapi nek dari awal iku kita ngrasa salah nggih ngrasa salah. Njaluk ngepuro iku enteng. Soalnya ngerasa salah nggih. Jadi ketika ada dawuh semisal wa kullu maksiatin anil kibar fa innahu la yurja ghufranuha, itu sangat wajar. Soalnya sing orang ngawi titik sepuro iku ora kok Allah Subhanahu wa taala, tapi wong sing duweni sifat sombong. Di antara yang digambarkan oleh para ulama itu adalah perbandingan iblis dengan Nabi Adam alaihissalam. Nggih, meskipun dalam tanda kutip cara sebagian ulama ya ora pantes dibandingno. Tapi sebagian ulama membandingkan, kenapa iblis itu kok dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala abad dan abad untuk selama-lamanya? Karena kriminal yang dia lakukan, kemaksiatan yang dia lakukan itu latar belakangnya adalah kesombongan. Tetapi yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihissalam, nek cara istilah wong Jawa mangan buah kuldi, itu gara-gara keinginan. Nggih, ngotek rayu bojone sapa sing ora minat kan ngono nggih. Oh sing rayu ku Sayyidah Hawa. Sing tek rayu Nabi Adam. Dadi cara selera iku pantes ngono lho. Dan itu terbukti. Ketika iblis dikeluarkan dari surga dan Nabi Adam diturunkan di bumi, sing Nabi Adam iku rumangsa salah, sing iblis ora rumangsa salah. Niki kaitane sifat sombong, mulai sifat sombong ku nggo kerusakan sing luar biasa. Pun niki kaitane kalian terkenal, mulai sampeyan ku rasa pengen terkenal, nek wayahe viral no pengiran kok viral dhewe. Paling mentok sepiro lek viral nopo menungso iku. Tapi satu sisi yang lain dalam kajiannya para ulama memang terkenal itu penting. Terkenal itu ketok penting. Satu contoh seperti ini. Nenggone ayat Al-Qur'an yang dijadikan oleh dalil para ulama, wong terkenal itu ya penting. Itu dalam beberapa ayat. Satu contoh. Ayat yang pertama yaitu kasusnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam iku tek dawuh Allah Subhanahu wa taala, inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdid dzalimin. Dawuh Allah Subhanahu wa taala, aku ndadekno awakmu yakni Nabi Ibrahim sebagai panutan untuk umat manusia. Lah piye carane ape anut Nabi Ibrahim nek Nabi Ibrahim ora terkenal. Ternyata ayat ini digunakan oleh sebagian ulama yang menyatakan wong terkenal itu dalam kondisi tertentu ya penting. Lah iya sampean bayangno, nggih. Wong sing maksiat terkenal, akhirnya banyak anak-anak kita yang ikut melakukan maksiat. Lah terus wong-wong sing apik mbok kendekem wae, ora oleh terkenal. Engko sing apik anut wong saleh iku piye carane? Ora kenal wong. Nggih. Lah ternyata Nabi Ibrahim dapat dawuh seperti itu. Inni ja'iluka linnasi imama. Awakmu tak dadekno imam, tak dadekno panutan kanggo umat manusia. Sampai Nabi Ibrahim niku dawuh utawa donga ning gone Allah Subhanahu wa taala, qala wa min dzurriyyati. Sebagian keturunanku nggih jenengan dadosake pimpinan. Dadi umpami jenengan nggih ya supaya sampean kabeh ku ndonga, ya Allah muga-muga anakku dadi wong sukses sing iso mimpin sak desa. Moga mboten napa-napa nggih. Mboten napa. Ternyata dongan Nabi Ibrahim ya kuwi. Nggih, qala wa min dzurriyyati. Dan sebagian keturunanku nggih jenengan dadosake pimpinan dan panutan. Iku kasusnya Nabi Ibrahim. Terus lagi di antaranya kita itu sering krungu donga nggih. Bahkan mungkin doa itu sering kali kita gunakan untuk berdoa. Yaitu rupanya Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama.
Iku dungane wong soleh-soleh. Nggih. Waja'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah kami sebagai pimpinan, sebagai imam untuk orang-orang yang bertakwa. Kan keren. Makmume ku wong sing takwa-takwa. Ora kok sing korupsi mboten, tapi wong sing takwa-takwa ngono lho. Sampeyan dadi imam kan keren tenan. Lah jenenge imam mesti terkenal. Makmum kok ora patek kenal imam, iku makmum ketara iku mangkate paling akhir, mulai paling dhisik kira-kira. Waja'alna lil muttaqina imama, nggih. Wis iku di antara dalilnya. Terus lagi di antara dalilnya terkenal itu ya penting. Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf iku nate ngomong ning gone pimpinan Mesir. Ij'alni ala khazainil ard. Inni hafidun alim. Dadosake aku, dadekno aku, cara gampangane menteri. Dadekno menteri. Inni hafidun alim. Setuhune aku iku wong sing iso jaga, ya wong alim. Dadi cara gampangane mendaftarkan diri jadi apa? Menteri. Dadi sampeyan nek daftar mboten napa-napa nggih, tapi syaratnya kuwi inni hafidun alim ya. Nek sekirane sampeyan ora amanah ya aja nggih. Wong Nabi Yusuf alaihissalam dawe inni hafidun alim. Lah iku umpama Nabi Yusuf ora mendaftarkan diri, ora memperkenalkan diri, mungkin raja juga tidak tahu. Tapi barokah Nabi Yusuf alaihissalam memperkenalkan dirinya ning gone raja, akhirnya beliau diangkat menjadi seorang menteri. Bahkan kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaiku kaitane karo Kanjeng Nabi. Biasanya nek mulut sering kali digunakan untuk dalil. Laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nggih. Pangeran iku saking mulyanane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panutane tek pilihno pangeran. Cuma kadang ono sing minat anut, ono sing ora. Lah iki sing repot. Tapi yang jelas panutan itu sudah dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah jenenge panutan sing sekirane iso kita nut, sing sekirane kita iso anut, iku nek wonge terkenal. Ora mungkin ora terkenal terus sampean nut. Wes ya, jadi dalam beberapa dalil memang itu menunjukkan terkenal itu ya penting. Nggih, terkenal ya penting. Cuma ini cara istilah Imam Ahmad bin Hanbal wau, beliau mengatakan aku itu pengen urip ning gone lereng-lereng Mekah, tapi pangeran ngersakno utawa aku dicoba dening Allah Subhanahu wa taala dadi terkenal. Semenjak saya terkenal itu tiap pagi dan tiap sore saya bercita-cita pengen mati. Nah kita itu zaman akhir kan orang semakin terkenal maka semakin pemasukan banyak. Nah akhirnya repot. Sumpah zaman akhir sumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Kata apa kayak nek jenengan pengen dalil hadisnya nggih wonten nggih. Kayak ngene semisal itu nggih. Mulane aku pengen ngaji ning kono-kono wis gen terkenal lho ya, gen terkenal. Maksudnya terkenal itu wong gen ngerti ya aturane pangeran itu piye, aturane Kanjeng Nabi piye. Soale ngeten nggih. Di antara kajiannya para ulama nggih, di antara kajiannya para ulama dan pemikirannya para ulama, jangan-jangan orang itu semakin bodoh itu bukan kok gara-gara orangnya, tapi gara-gara orang ini tidak pernah mendengarkan Quran, tidak pernah mendengarkan hadis. Lah iya sampean bayang mawon nggih, mulai cilik diajari dangdutan, durung balik wis dangdutan. Kira-kira umpama aku ora nyindir sapa-sapa iki mau tak contok lonto ngono lho ya. Nek kesindir alhamdulillah, ora tobat ya innalillah ngono ya. Mulai cilik kaya ngono ya. Sampai gede ngaji ora gelem. Tuwek kon nglakoni salat ya kangelan. Mati karepe langsung mlebu swarga, ya mlebu kuburan kuwi, mlebu apa? Swarga. Lah, orang-orang yang seperti ini di antara kajiannya para ulama yang dikhawatirkan oleh orang-orang alim adalah jangan-jangan orang yang seperti ini ternyata piyambak iku senantiasa istiqomah bodoh, iku goro-goro enggak pernah mendengarkan Quran, enggak pernah mendengarkan hadis. Mulanya di antara dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digunakan oleh sebagian ulama, wong kuwi terkenal itu ya penting, yaitu dalam kasus bid'ah. Kanjeng Nabi ndawake idza dhaharatil bid'ah.
ketika bid'ah itu sudah semakin tersebar, semakin nampak, wasubba ashabi, dan sahabat-sahabatku sudah dicaci maki, maka fal yudhir al alim ilmah, wong sing ngalim kudu ngetokno ilmune. Nggih, wong sing ngalim kudu ngetokno ilmune. Karena kalau tidak menampakkan ilmunya nanti repot, bid'ah semakin kemana-mana, di mana-mana. Kemudian korban yang kedua adalah sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nek sahabatnya Kanjeng Nabi sudah dicaci maki, wis elek, maka yang jadi korbannya adalah hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena orang yang pertama kali mendengarkan hadisnya Kanjeng Nabi adalah para sahabat. Nek wong wis ora percaya karo sahabat, berarti engko dampaknya ora percaya karo hadisnya Kanjeng Nabi. Nek ora percaya karo hadisnya Kanjeng Nabi, nanti dampak yang selanjutnya adalah ora percaya karo Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Berarti wong kuwi ora iman karo Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi hadir membawa Quran. Akhirnya ora percaya karo Quran. Nek wis ora percaya karo Quran, aja arep-arep percaya karo Allah Subhanahu wa taala. Ya mulane wong alim kudu ngetokno ilmune. Meskipun kadang ilmu yang disampaikan oleh orang alim di kalangan masyarakat, kadang masyarakat orang nompo. Kenapa? Soalnya wis kadung mendarah daging maksiate. Ya, tapi kudu ngetokno ilmune. Minimal masyarakat tuh ngerti, oh hukumnya ngene. Mulane wong alim kadang nyuntuk ancaman barang, intimidasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa fa alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain. Nek ana wong alim wis ngerti bid'ah di mana-mana, sahabat-sahabatnya Kanjeng Nabi dicaci maki, kok piyambake ora gelem ngetokno ilmune, fa alaihi laknatullah, maka siap-siap mendapatkan laknat Allah Subhanahu wa taala. Wal malaikati, dan laknatnya malaikat, wan nasi ajmain, dan laknatnya seluruh alam. Yo, dadi wong alim yo diintimidasi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora wong bodoh tok, tapi wong alim yo ngono. Nek wong bodoh kan jelas. Nggih, bodoh jelas untuk laknate pangeran. Gelem ra gelem. Nggih. Karena wong bodoh iku masuk ning gone dawuh mal'unun ma fiha. Donya sak isine ku dilaknat. Tapi nek wong alim iku diintimidasi Kanjeng Nabi. Wa illa fa alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain. Mulane Sayyidina Ali, ya Sayyidina Ali karamallahu wajah, itu berulang kali ngetokno ngalime. Sehingga wajar Sayyidina Ali ketika mendapatkan gelar dari Rasulullah SAW, ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Sampai Sayyidina Ali niku nate dawake lau sakata ahlul haq alal batil la tawahama ahlul batil annahum alal haq. Nek ana wong alim ngerti perkara sing batil kok ternyata piyambake kok meneng. Nggih. Nek ana wong alim, ana wong sing bener, ngerti sebuah kebatilan, kemungkaran dan seterusnya kok piyambake kok meneng, itu yang paling dikhawatirkan adalah orang-orang yang melakukan kebatilan meyakini bahwa dia adalah dalam kebenaran. Mulai di antara yang dilakukan oleh Mbah Hasyim Asy'ari itu betapa kerasnya. Mbah Hasyim Asy'ari niku nate nggih ana muludan ya cita-citane masyarakat iku yo ngrayakno kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ternyata di dalam perayaan iku nggih, di dalam perayaan iku joget-joget. Sing jogete gak pantes. Nggih, mulane hati-hati sholawatan karo joget-joget. Iku minangka muji Kanjeng Nabi apa ngenyek Kanjeng Nabi. Hati-hati, hati-hati. Joget-joget tapi gak pantes. Nggih. Sing kira-kira umpama Kanjeng Nabi gesang, ana wong joget ning ngarepe Kanjeng Nabi iku gak pantes blas. Terus di samping kuwi, lanang wedok campur. Joget-joget lanang wedok sekaan dangdutan lah kira-kira. Terus mana ana judi. Mbah Hasyim Asy'ari perso, spontan langsung parani teh bubarno. Dadi aja sampean meyakini 100% ketika ada acara yang nuansanya Islami kemudian mesti apik, mboten mesti. Nggih. Karena Mbah Hasyim ku wong kuwendel, wibawane luar biasa, langsung parani teh bubarno. Dadi acara durung bar teh bubarno Mbah Hasyim
Asari. Lagi nggih, soalnya yang dikhawatirkan oleh ulama-ulama ya seperti dawuh Sayyidina Ali, nek ana wong kok duweni ilmu di dalam kebenaran, ngerti ana perkara sing batil, tapi piyambake kok meneng. Yang dikhawatirkan nanti wong sing dalam kebatilan meyakini dia dalam apa? Kebenaran. Mulane iki pentinge menjelaskan hukum ning gone wong-wong bodho nggih. Minimal piyambake ngerti nggih. Menawa saiki ora iso tobat, sok ben wis sampe mati, tobat kan ya alhamdulillah nggih. Kono wis tobat kan berarti dosane ilang kabeh kan ngono enake kira-kira nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terus teng mriki Imam Ghazali dawuhake wong-wong sing alim fikih, wong-wong sing ahli ilmu akidah iku padha karo pimpinan negara, padha karo juru hukum, padha karo ulama. Maksudnya ngeten nggih. Sebagian ulama, sebagian pimpinan negara iku kadang piyambake niku menggunakan fasilitas yang dia miliki. Maksudnya fasilitas itu entah ilmunya, entah hukum yang dikeluarkan atau kebijakannya itu murni golek ridhone Allah Subhanahu wa taala. Lah orang kalau seperti ini maka termasuk ahlu ridwanillah. Wong sing entuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Keranten ngeten nggih. Semisal contoh gampangane yang pertama pejabat. Yang pertama pejabat. Pejabat iku nek pancen piyambake ngowahi kebijakan-kebijakan yang di situ mensejahterakan masyarakat, berdampak maslahat terhadap masyarakat, orang ngengel-ngel ning gone apa? Masyarakat. Iku tek dongakno dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farfuq bihim. Mugi-mugi jenengan ya Allah memberikan kasih sayang kepada pejabat-pejabat tersebut. Kan keren. Pejabat-pejabat ora jelas wae kok nanti dongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Artinya fasilitas yang dia miliki ternyata untuk kepentingan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi tujuannya piyambake menjabat pancen murni golek ridhone Allah Subhanahu wa taala. Mulane layak disebut dengan ahlu ridwanillah, wong sing entuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Semono uga kaitane kalian ilmu. Wong ngalim iku aja sampean bayangno kemudian pintu mara surga terus terbuka lebar mboten. Soale wong ngalim iku kadang ya kecoba. Kira-kira berdasarkan ilmu yang dititipkan oleh Allah kepadanya, iku kira-kira tek gawe golek ridhone pangeran apa tek gawe golek donya. Di antara yang disampaikan oleh As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, min akbaril kabair adz-dzahira wal batinah antal tamisa min ashabika ad-dunya wa yaltamisuna minka al-akhirah. Kaya aku ini semisal contoh lagi. Cara dawuh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, di antara dosa yang paling terbesar baik secara zahir ataupun batin iku nek sampeyan golek sangka kanca-kancane sampeyan donya. Tapi kanca-kancane sampeyan golek sangka sampeyan akhirat. Contoh sampeyan ngaji ngene iki sregep, nggih tiap dina ngaji mbok mlebu ora, mbok ngantuk ora, mbok turu ora. Tujuannya kan gen ngerti aturan agama. Iku jenenge akhirat. Berarti sampeyan golek melalui pelantara saya golek akhirat. Tapi aku golek sangka sampeyan, semisal gen aku terkenal, gen tu amplop, gen duwite saya akeh. Iku berarti aku golek sangka sampeyan golek donya, tapi sampeyan golek sangka aku akhirat. Sampeyan bener sampeyan. Nggih. Sing keliru iku aku. Bahkan Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad dawake min akbaril kabair adz-dzahira wal batinah, termasuk dosa yang paling gede baik secara zahir ataupun batin. Pancen enak sampean enak wong bodho nek ngene iki ya. Tapi iki kaku wong alim nggih. Dadi pancen cobane koyo ngono cobane nggih. Nggih, cobane pancen koyo ngono nggih. Dadi dosa sing paling gede zahir batin iku nek ana wong ngulang utawa wong duweni masa piyambake golek sangka masane ku donya, tapi masane golek sangka piyambake ternyata akhirat. Kaya sampeyan ngaji mrene ternyata golek ridhone pangeran, gen ngerti aturan-aturan agama, iku berarti akhirat.
Tapi saya golek sangka sampean gen terkenal, terus sing gen amplope gede, gen duwite saya akeh, iku berarti nuduh aku golek donya sangka sampean. Nek niat golek donya iku pesene para ulama, nggih pesene para ulama, golek donya tapi bener. Sampean kerja apa wae, ibadah apa wae murni niati lillahi taala. Engko nek murni lillahi taala tenanan, ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala, engko donya teko dhewe. Nggih. Bahkan sampean ora gelem donya, dunyane tetep gudang sampean wae. Nggih iku kerja bener, iku kerja apa? Ya bener nggih. Tapi nek sampean pengen dosa ya kaya ngono nggih. Dadi kancane sampean golek sangka sampean ku golek akhirat, tapi sampean sangka kancane sampean golek apa? Dunya. Iku cara dawuh Sayyid Abdul bin Alwi Al-Haddad iku min akbaril kabair adh-dhahira wal batinah. Nggih. Dadi iki faulaika ahlu ridwanillah. Sing kedua nggih wa fadluhum indallahi li amalihim bi ilmi. Keutamaan mereka-mereka entah itu orang yang menjabat pemerintah atau hakim atau seorang ulama, di antara prestasi mereka adalah keutamaan mereka itu di sisi Allah berdasarkan karena mereka mau mengamalkan ilmunya. Jadi ngeten nggih, aturan dalam Islam niku nggih. Wong kuwi nek bodho, kewajibane golek ilmu. Iki bodho tentang agama nggih. Saya tidak membahas dunia nggih. Ana wong semisal orang ngerti carane salat. Kewajiban dia bukan kok melakukan salat. Kewajiban dia adalah golek ilmu piye carane nglakoni salat. Aja kesusu salat. Contoh semisal sampean dagang dadi bos, tengkulak dan seterusnya. Zakate piye? Ojo kesusu zakat dhisik nek ora ngerti carane zakat, takok dhisik. Karena tugasnya wong bodoh itu adalah mencari ilmu, bukan mengamalkan. Lah kalau nanti sudah memiliki ilmu, lah ini ada tugas yang selanjutnya yaitu mengamalkan ilmunya. Ngono lho. Nek ana wong bodoh, kemudian piyambake kok duweni krentek kaya ngene semisal, wah aku engko nek ngaji, engko ngerti aturane pangeran. Nek ngerti aturane pangeran, engko aku kon ngamalno. Berat angel kabeh, mending sisan ora usah ngaji. Iku cara dawuh Sayyid Abdul bin Alwi Al-Haddad ning gone kitab Ad-Da'watu Tammah. Niku dosane malah dobel. Siji dosa bodhone, loro ora gelem ngamalno. Nek sampean bodoh terus golek ilmu, bar golek ilmu ngerti ternyata sampean ora gelem ngamalno, dosane kan siji tok. Di antara yang didhawuhkan oleh Sayyid Abdul bin Alwi Al-Haddad iku tek contohno wong alim. Semisal kaya ngene nggih, ana wong bodoh ngaji tenanan, akhirnya dadi wong alim. Bareng dadi wong alim ternyata piyambake ora gelem ngamalno ilmune. Iki cara dosa siji tok. Dosa ora gelem ngamalno ilmune. Tapi nek wong bodoh, piyambake kok duweni prinsip, engko aku nek ngaji ngerti aturane pangeran. Nek ngerti aturane pangeran kok kon ngamalno aturan kuwi. Kok loro kabeh uripku. Yo. Ora iso ngene malah loro kabeh. Iku cara dawuh Sayyid Abdul bin Al-Haddad dosane dobel. Siji dosa bodhone, loro ora gelem ngamalno apa syariate Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi ngamalno ilmu iku banget pentinge. Tapi umpama jenengan kok ora iso ngamalno ilmu utawa durung iso ngamalno ilmu, aja sampean lereni golek ilmune. Nggih. Engko ning leren, lopo aku duwe ilmu akeh-akeh, ya pada akhir ora iso apa ngamalno. Oh sampai krungu ceritane para wali-wali, ya ceritane para wali-wali. Kadang piyambake iki wis duweni ilmu. Tapi kadang durung iso ngamalno. Maksudnya durung iso ngamalno entah dari dirinya sendiri pancen ora gelem ngamalno pada saat itu, utawa memang kondisine ora iso ngamalno. Lah semisal kaya ana wong alim maca ayat tentang sedekah. Wong piyambake dhewe wae fikih kok ape apa? Sedekah ya berarti kondisi menuntut dia tidak melakukan sedekah. Tapi kadang ana wong alim tapi piyambake ora gelem sedekah pancen. Ya sugih tapi ora gelem apa? Sedekah. Tapi itu umpama untuk dosa siji tok. Dosa ora gelem ngamalno ilmune. Wis nggih dadi sampean kok dadi wong bodoh, iku berarti tanggung jawab sampean belajar ngerti aturane Allah Subhanahu wa taala nggih. Lah Allah Subhanahu wa taala saking sayange ning gone umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku luar biasa. Di antara yang dicontohkan oleh para habaib ono model Quran, ono model Quran iku iso ngomong. Nggih. Tapi ono model Quran nek cara bahasa kasare bisu.
Artinya piye? Quran ning gone mushaf iku kan yo ora iso ngomongi sampean lho. Mosok kon ngomong terus metu ana lambene barang kan yo ora mungkin, ana untune, ana ilate barang kan yo ora mungkin. Nggih. Itu adalah Quran nggih, tapi mungkin dalam bahasa kasarnya adalah bisu nggih. Tapi cara bahasa halusnya Quran sing ora iso ngomong. Tapi pangeran itu menyiapkan kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana Quran sing iso ngomong. Yaiku ulama. Ini perbandingan antara Quran dengan ulama. Lah cara tuntutane para ulama ada tahapannya. Yang pertama nggih, kita itu punya tanggung jawab memahami Quran. Duweni tanggung jawab, duweni amanat yang luar biasa memahami Quran. Tapi sampean kan gak sempet. Nggih. Wis keberkahan kebutuhan mbok apa jarene kira-kira. Nggih, kan ora sempet koyo ngono. Ternyata dikasih solusi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampean nek ora iso paham dhewe, ya moro ning ulama. Engko tak jelasno ulama. Nggih. Iku sayangi Allah Subhanahu wa taala ning umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek ora iso memahami Quran secara langsung, yo ngaji ning ulama. Engko ora akhire terang oh aturan Quran kaya ngene, aturan hadis kaya ngene. Lah, semuanya itu desain Allah Subhanahu wa taala iku minangka saking rahmate pangeran, kasih sayangi pangeran ning umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah yang jadi PR bagi kita semua, kira-kira kita manfaatno fasilitas itu atau tidak? Wis ora paham Quran, ora gelem angen-angen Quran, ngaji wis ora gelem, ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun nggih. Tapi Quran itu dalam sebagian hadis memang dikatakan ono alwaid iku natikun wa imma somitun. Dadi sing iso mau idoi kita, sing iso mituturi kita iku ono loro. Siji iso ngomong, loro meneng. Sing iso ngomong yaiku rupane Quran. Ono sing meneng rupane mati. Dadi jenengan ku nek ana wong mati, aja kok seneng, wah cocok iki. Engko mangan soto gratis. Ojo ge. Tapi ku minangka pitutur kanggo kita, mbok piye-piye napa? Kita ya bakal mati. Mulane wonten hadis nerangake nek ana wong umure kok wis luwih 40. Seling-eling, sing umure 40, tak elingno tenanan iki. Iki hadis. Kok keapiane ora luwih akeh daripada keelekane. Siap-siap mlebu neraka. Wah iya ya. Ndang tobat ora. Iki hadis niki nggih. Tenanan iki. Ana wong umur 40 luwih. Kowe di atas 40. Keapiane kok ora luwih akeh daripada keelane. Siap-siap mlebu neraka. Ya. Nggih gampangane ngono ya. Nah, tapi Kanjeng Nabi saya sayang karo sampean, bojone Kanjeng Nabi ngendikakno keapiane ora luwih akeh dari apa? Keelekane. Ya, dadi keelekan iso sebut soalnya ngerti umate. Celelekan koyo ngene iki kira-kira. Warga wafat belum ingdallahi li amalim bilmihim. Terus malih teng mriki dipun dawuhake fa inna kulla ilmin amalun li annahu fi'lun muktasab wa laisa kullu amalin ilman. Setiap ngelmu iku wis diarani ngamal. Setiap ngelmu iku wis diarani ngamal. Nggih. Soale wong tok ngelmu sangka Allah Subhanahu wa taala, iku mesti ana amalia atau reaksi yang dilakukan. Iku mesti ana. Entah kaya kita-kita ngene iki maksude wong biasa untuk ngelmu ya belajar tenanan dhisik, ora iso tek gawe santai. Ana kalane ana wong tok ngelmu iku laduni. Langsung sangka Allah Subhanahu wa taala. Tapi wong sing tok ngelmu laduni iku atine resik tenanan. Nggih, mulane cara Al-Qur'an iku ittaqullah wa yu'allimukumullah. Nggih, ittaqullah wa yu'allimukumullah. Awakmu kudu takwa ning gone pangeran. Engko nek wis takwa pangeran, wa yu'allimukumullah. Pangeran bakal ngulang ilmu ning gone awakmu kabeh. Tapi nek kita nganggo standar iki kan angel wong takwa ora ngerti carane. Nggih, ape piye entuk ilmu langsung ilmu laduni kan ya ora mungkin. Lah, dadi kadang ana wong-wong tok ngelmu laduni langsung sangka Allah Subhanahu wa taala. Iku soalé atine resik. Nggih, atine resik gampang nampa ngelmu. Tapi nek atine wis kotor kabeh alamat ngelmu ora gelem apa parek-parek lah kira-kira. Nggih, dadi fa inna kulla ilmin amalun li annahu fi'lun muktasab. Walaisa kullu amalin ilman, dan tidak setiap ngamal yang dilakukan oleh siapapun itu bisa dikatakan ilmu. Maksudnya
piyambake nglakoni amalia meskipun berat-berat ora untuk ganjaran. Kenapa? Karena amal itu disyaratkan kudu ikhlas nek pengen untuk ganjaran. Lah ono wong nglakoni amalia kok ternyata piyambake ora ikhlas, berarti itu adalah sebuah amal yang tidak didasari dengan ilmu. Mulane iki pentingnya ilmu. Sayyidina Ali karramallahu wajah sing terkenal babuha nggih, ana Madinatul Ilm wa aliyun babuha, aku kotane ilmu, Sayyidina Ali dadi pintune Madinah. Itu diantara dawe Sayyidina Ali, mangkana fi talabi ilm nggih, mangkana fi talabil ilm kanatil jannatu fi talabi. Nek ana wong kok golek ilmu, swarga golek piyambake. Undang tara dawuh Sayyidina Ali ya. Ora dawuh Gus Ropek boten nggih, dawuh apa Sayyidina. Nek ana wong kok golek ilmu, swarga goleki wong kuwi. Nggih, dadi sampeyan nek golek ilmu ora usah arep-arep swarga. Swarga sing goleki sampean. Nggih. Mosok ora percaya karo Sayyidina Ali. Koyo ngalim wae sampean nggih. Sayyidina Ali ngendikane mangkana fi talabil ilm kanatil jannatu fi talabi. Nek ana wong kok sregep golek ilmu berarti swarga goleki piyambake. Lah aneh Sayyidina Ali ora nyaratno terus wong kuwi kudu ngalim, wong kuwi kudu paham yo gak. Dawuh Sayyidina Ali ngono tok. Mangkana fi talabil ilm kanatil jannatu fi talabi. Wong golek ilmu berarti swarga goleki piyambake. Tapi ana terusane nggih, wa man kana fi talabil maksiat kanatin nar fi talabihi. Nek ana wong kok golek maksiat, golek kesempatan nglakoni apa? Maksiat. Wis larang pangeran nglakoni maksiat lho. Cara potensi maksiat sangat cilik, tapi golek wae. Ya golek. Wah ning kene kok ngopine gak seru. Kono. Iku cara dawuh Sayyidina Ali kanatin nar fi talabi. Wong kuwi tak goleki neraka. Nggih. Oh tenanan iki. Golek apa? Neraka. Mulane nggih, guys pokoke pesenku tenanan iki, pesen tapi ya piye, ora tak peseni piye. Sampeyan nek maksiat iku te usahno nggih. Wis pokoke nek sampeyan gawe skenario, aku ora ngomong maksiat mboten nggih. Ning gone siji tempat tok wae. Ojo akeh-akeh. Nggih. Yo, ojo akeh-akeh. Ngom, esuk warung kene, sesuk warung kono. Kira-kira saksi nih gue neraka iku akeh. Sampeyan ape bantah pengiran gak iso. Ya, soalnya bumi sing kita ide gawe nglakoni maksiat, sok ben iku iso ngomong. Nggih iso ngomong. Lah nek sampeyan maksiat akeh ning kene maksiat, ning kene meneh maksiat, kono maksiat, berarti saksi yang memberatkan sampeyan wis telu. Tapi nek sampeyan nglakoni maksiat ning gone siji tempat tok, nggih. Berarti saksi ini sampean mesti citok, saksi yang memberatkan sampean. Tapi nek sampean nglakoni taat, diusahakan pindah-pindah tempat. Nggih. Engko bar salat kene, salat kono, ngono ya. Gen saksi sing menguntungkan sampean iku akeh. Wis ya. Terus meneh di antarane nggih. Iki kaitane amaliyah, maksiat kalian taat nggih. Sok ben kuwi cara tutuke kita iku gak iso ngomong. Mulai nih gue Quran al yauma nakhtimu ala afwahi. Pada hari kiamat nanti tutuk kita kabeh iku kunci dening Allah Subhanahu wa taala, nakhtimu ala afwahim. Nggih. Lah tangane kita sing gawe nglakoni maksiat utawa gawe nglakoni taat iku iso ngomong. Terus sikil sing gawe nglakoni maksiat ya melaku moro ning dalane maksiat iku ya iso ngomong. Mulane tik dawuhna kalian sebagian habaib, tangan, sikil dan seterusnya itu amanat bagi kita. Nggih. Dadi sampean gadahi tangan iku amanat. Nek mbok nglakoni perkara-perkara sing maksiat ya sok ben nuntut sampean. Lah ya bayangno mawon sampean tek tuntut tangane sampean piyambak. Wis engko moro ning gone kamar terus ngocoh tanganku apike ngene nang nuntut aku lah gara-gara koyo. Wong sikil apike koyo ngene kok nuntut aku. Terus tutuke sampean ora iso ngomong. Bahkan tek critakno kalian sebagian ulama, wong sing duweni tangan, sing duweni sikil sing iso ngomong iku kaget. Lah awakmu kok iso ngomong?
Sing duwe takok ngono. Tek jawab kalian tangan, tek jawab kalian sikil, sing ndadekno aku iso ngomong iku ndat sing ndadekno awakmu ngomong. Wis, pokoke hati-hati ya. Mriki dawuhna fa inna kulla ilmin amalun li annahu fi'lun muktasab wa laisa kullu amalin ilman nggih. Dadi sing pertama iki kaitane wong golek ridhone Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi wong golek ilmu yo cita-citane golek ridhone Allah, wong ulang yo golek ridhone Allah Subhanahu wa taala, ngurip-ngurip Islam dan seterusnya. Soalnya sekali niat iku elek ya wassalam tenan. Nggih, mulane Kanjeng Nabi itu sangat menekankan di antara hadise niatul mukmin khairun min amali. Niate wong mukmin iku luwih apik daripada ngamali. Niate wong mukmin iku luwih apik daripada ngamali. Wonten hadis niku ya ekstrim. Iki kaitane kanggo wong sing golek ilmu, tapi juga bisa diterapkan kanggo wong sing nyampe nang ilmu. Nggih, dadi sampean rasa tersinggung. Wonten hadis niku man talabal ilma mimma yubtagha bihillah liyumariya bihil sufaha au liyubahiya bihil ulama au liyasrifa bihi wujuhan nas adkhalahu annar. Au kama qala Rasulullah. Nek ana wong golek ilmu, ngelmu iki pancen mestine kudu tek niati lillahi taala. Kaya sampean golek ilmu agama. Nggih. Iku kudu lillahi taala. Tapi tujuannya gak bener. Di antara tujuan ora bener iku liyumariya bisufa. Piyambake nek karo wong bodho nggih, iku gen iso dalil. Ganti arane wong pinter lho ya. Dadi ketemu wong bodho dalil wae. Qala Allah taala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah iki niat wis bener. Soale apa? Tujuane ngengkeki wong bodho. Nggih. Sing kedua, liyubaya bihil ulama. Utawa nganggai wong alim. Artine nggih. Artine piyambake golek ngelmu iku tujuane gawe debati wong-wong alim. Ana wong alim wis bener, aturane wis bener, nyampekno hukum wis bener, tapi tek debat wae. Lha iki wong keliru ngene iki ya, sing debat keliru, ora kok ulama sing keliru, tapi piyambake sing keliru. Dadi golek ngelmu tujuane debati wong alim-alim sing bener. Iku niat ya ora bener. Sing terakhir liyasrifa bi wujuhan nas. Supaya nek piyambake nek wis dadi wong alim, engko terus wong-wong padha nglirik piyambake. Iku lho, iku wong alim, iku wong alim. Iku ancamane Kanjeng Nabi adkhalahu nar. Bakal dilebokno neraka kuwi. Sebagian riwayat lam yaruh raihatal jannah. Ora iso nggondo aromane swarga. Kan aneh. Surga itu berapa kilometer? Okay. Itu aromanya sudah tercium. Irungi kita saiki kan bosok kabeh. Mbok kakean upil mbok apa nggih. Karo gondo swarga iku ora gondo blas. Kaya ngene iki kan ya raudhatun min riyadil jannah. Pertama nang swarga, tapi ora gondo bau surga itu. Padahal aroma surga itu berapa kilo itu sudah tercium. Tapi ono wong yo ngalim duweni ilmu tapi ora iso menghirup aroma surga. Iku nek niate wong golek ilmu ora bener. Wa kadzalika wong sing nyampe nang ilmu. Nggih. Wis ya, dadi lam yaruh raihatal jannah. Lho, aroma surga iku sebagian wong iku iso godo pancen nggih. Zamane Kanjeng Nabi riyen niku wonten nggih. Wonten sahabate Kanjeng Nabi asmanipun Malik. Nggih, asmanipun Malik. Piyambake kuwi nek perang luar biasa kendeli. Pada saat perang Uhud, itu kan jelas pasukannya Kanjeng Nabi dihantam mundur oleh orang-orang kafir. Roto-roto sahabat sing isih gesang mesti mundur. Ya, karena sudah posisi dihantam oleh orang kafir. Tapi anehnya ono Malik, iki sahabat Kanjeng Nabi. Ketika orang Muslim dihantam mundur, piyambake malah maju. Tek bengoki karo koncone. Wong roto-roto wis padha mundur kok piyambake malah maju.
Sing tak khawatirno koncone, engko nek piyambake maju mesti mati. Tapi jawabane Malik apa? Aku nggondo aroma surga ning gone ngisore Gunung Uhud. Ya akhirnya piyambake maju. Ya mati tenan. Bahkan tubuhe Malik itu dicincang oleh orang-orang kafir. Sirah yo wis ra ketok sirah, awak wis ra ketok awak. Sampai sahabat-sahabate Kanjeng Nabi goleki sahabat jenenge Malik iku ora nemokno. Pancen ajur, nggih, cincang wong kafir mau dadi apa? Sing nemokno Malik iku dulur wedoke. Dulur wedoke niteni Malik iku lewat nek cara saiki istilah sidik jarine. Iku jarine Malik. Akhirnya ketemu. Nggih, dadi mulai zaman biyen iku sono ternyata sidik jari. Niteni saka apa? Jarine. Akhirnya jenazah Malik diketemukan. Tapi suwi nggih, mung golek wong awake wis ajur. Lah sahabat kaya ngene iki ternyata mencium aroma surga ning gone ngisore gunung Uhud. Nggih. Ya pancen wong ning gone medan perang melawan orang kafir iku pancen kaya suasana engko nek mati ya mlebu swarga, nek urip ya entuk jaran perang. Nggih. Dadi kira-kira ya semangat terus. Ya, kaya sampean ngene iki wis moro ning gone pertamanan surga, engko mulai wis. Mbah pertamanan opo ning gone omahe sampean kira-kira. Mari ngaten nggih. Terus sing terakhir ngaten nggih. Ngelmu sing kita gawa iku nuntut kita. Nggih, dadi ngelmu iku duwene karakter iso nuntut, ya iso nyafaati. Tidawuno kalian Sayyid Abdul bin Alam al-Haddad wonten ing kitab Hikam, nggih. Dadi Sayyid Abdul bin Alam al-Haddad nggadahi kitab Hikam niku wonten dawuh ngeten nggih. Al ilmu alek. Ilmu itu pasti akan membahayakan kamu. Ngelmu sing kita gawa, ilmu agama sing kita gawa tentang aturan sholat, tentang aturan zakat, puasa dan seterusnya, itu menuntut kita nanti, membahayakan kita. Hatta tak malabi, sehingga ilmu itu sampai ngamalno. Faida amil tabi karena ilmu lang. Nek ngelmu wis sampean gawa kok ternyata sampean ngamalno, ilmu itu akan mensafaati sampean. Nggih, mulane wonten ilmu itu kadang alaika bahayane sampean, kadang ilmu iku laka manfaat ning gone sampean. Lah tanda-tandane ilmu iku manfaat nek sampean ngamalno. Nggih, dadi sampean dene ngamal apa ilmu sithik tapi sampean ngamalno iku berarti ilmu sing manfaat tenanan. Daripada sampean duwe ilmu akeh ora ono mbok amalno blas. Nah iku ilmu sing ora apa? Ora manfaat. Ilmu sithik tapi sampean ngamalno iku apa? Manfaat. Tapi bukan berarti kok nek sampean duwe ilmu sithik terus sampean ngamalno, terus sampean duwe perasaan ilmu kuwi manfaat, terus sampean pensiun. Wah, wis manfaat mawon ora usah ngaji ya. Ya tadi al ilmu alek hatta ta'mala bi faida amil tabi kana ilmu laka, nggih. Walam nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlim minal ahwa li muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidah